biasa aku sing pedot goblok. Alam gula aku sing pedot ki. Gula ki lamu. Aku jerak aku. Bro, goblok. Ayo kepengen nang carane iki lho. Apa itu? Cekli, bapak itu. Ya nyelombat kambil mau aku. Ya sia-sia tul, wis bayar itu pengen tul, satu gone kae. Kenapa toh? Ya itu pengen krama toh. Krama. Sekti lho iki lho. Anjuk napa toh? Ya iki ben tambah joso tul. Gimana bareng penonton jo seneng kan. Lah iya. Wis tul lho, dadi nang omah yuk. Wis yo. Kadang nang jero. Iya. Mas dhewe kan nuku topeng iki 500.000 ke rugi po ora? Jangan-jangan dukune malah ngapusi. Nek wujude ono kok topeng-topeng biasa tul. Nang sik nang jerone iki lho, Dul. Sono sing nggoni lho iki lho. Hah? Ana sing nggoni. Halo, ada orang? Kan opo kok, Mas? Maksudnya ki ora kuwi. Maksudnya ki malu gaepa lho, duwe wong. Ana nang wae sampe ki. Hah? Malu gaep? Berarti medeni yo, Mas. Ah, judule kan jero wae, Mas. Wedi aku. Lha iki nek ora ketepon. Dhewe ndak larang ya. Wis yo, Mas. Aku mulai. Tuku ojek yo. Yo. Iya. Wah, wis rampung. Kegawean ketemu ya gek rampung bae. Ubian telung dino nek ra aku ya ora ono sing mbai biasa entul karo ne muke omeng domi kedolan. Wah, jan. Wis ra kalap tenan tenagane kok. Mosok minggu meng minggu tok dinane tok ya ne kegawean gek rampung. Wis. Wah. Gat yo mikat nang. Opo ki malah ki? Wah, wis. Masa Allah, gue tak resik kok ya sekomeni mana, tak kelambru mana. Nggak ada kelamani ini, kok karena itu ya orang ini. Gak ada nyerah tangan prewangi malah. Gak ada deket. Mohon, tuh tiga nanti gue. Apa ini malah lagi? Gue cara Inggris kok, watoh ya kamu nukai. Watos, merakil lah. Yes, guang gue lah. Ki guang paon, apa ya? Kedatian tiko sama apa? Yes, bucah kok anaknya menggawe rusuh, wah. Ayo, raiso, bantu, wah. Eh, seret-seret meneh iki aku. Ya ampun, omah kok ora apal pecah komene jan. Kelakane entul karo nemu ke jan. Ora gelem bantu ki pokok kowe kok bali. Kok ora iki. Iki malah mbok sate kok iki, Mas. Wis to. Wah, ngrasake jan repot tenan kok. Wah, bocah seprono sprene didik yo main padha wae nol putul. Kowe apa yo? Wis marake lalek. Ah, tenan to, tenan to. Urung itu omong migrainnya umat, aduh. Wah, wes. Mau ah, tegak mau kayak bali gue mah. Tenang gue. Marah kayak penyakit, aduh. Mau tergasa cara nengin gitu. Itu gue ngerapa bos gitu. Maler ya ngerapa bos, penting migrainnya maler tuh. Mana kan mas? Masuknya narah dulu. Wah, boleh naik urate wah kelenyir kelenyir. Turu ya mas? Turu? Nah, gue bantal saya pinggai. Aku. Yo aku. Kayak ngono aku iki. Apa lapan? Lapar ayo. Bola. Cek bang bayi, opo kan? Ono tawuran bae. Opo kebab bumi? Wah, kok malah ateng brao. Opo ya? Jam piro padahal iki? Wis nek mau karo undur lah urung bali iki, Pak. Jan malah adem to aku, Pak. Loh. Aku dempere aku sempat maju. Wah, opo iki? Lo. Apa tuh ki? Wah, hilang gandengnya mau gisan. Cacat aku udah kembali dikit dikit. Salah gue sampai muka mel. Rai nama jadi kadal kau ini. Iya kan ngedas mel. Kau ini rasane. Tuh, kau apa dong? Kadal. Eh boy kau blik. Kadal. Jadi semua nongki yuk. Kadal. Aku ngel. Beli saya gula gula gebuk. Ayo gebuk. Gebuk. Gebuk kira ya. Ayo. Cepet dah selalu ngomong. Ayo cepet cepet. Eh, neng nyokot murah. Orang ayo cepet. Ayo! Masih mau? Si? Bro? Kok dia? Kok dia? Kok dia? Kok dia?
bakar. Sudok pun sudok, sudok doyane dul. Loro. Tolong enggak sini. Eh, iya aku diar meneh aku pikir. Dile botongnya lho. Dile kadjane ngeyel. Ki aku pancen diaru entamake ujleke rotok botong site. Wes kowe ora kenal karo bapane kok. Kowe ami gak tono ning wangi tak tutup. Ora bakal bali kowe. Rene malah minggat neh. Apa ora Pak, ora minggat Pak. Aku dadi rupa butuhe kepen tak sama Pak. Kira saya gebuk nek. Ayo ayo ayo. Wah. Ami gak sekon dino. Bakso. Pak topeng awak digo bapak lho. Bapak ganti lho. Saya kudu takoke jane aku. Aku mapan turu, tangi-tangi ngerti dadi kumpin iki nempel-nempel aku. Apa kowe? Apa kowe sing masangi, heh? Ora. Apa lek gek kowe sing masangi? Ya aku tuku ojek nang Mbak Asti karo Nemo kok. Oh, opo? Masang-masangi sang barang ge opo yo? Pak Edo yo. Yo piye iki nek ora kowe sing masangi? Kira iso diculi iki, kepiye-kepiye carane nguculi piye, lho. Nek Bapak mau piye, Dre? Ayo. Wong soalé iki topeng kramat yo. Ayo tuku nang dukun yo. Oh, Pak, iki, Pak. Wis disi barang meneh. Iki omong apa? Nah, eh. Wis ayo metu, lek cepet. Aku sak sumo baratus e. Cepet. Cekak. Macak lek barat. Lah aku kok banyak. Pak, ini yo, Pak. Aku culi ini kene, Pak. Tarik. Ih, ro. Lah, yo, Pak. Aku saya pedot ki. Gula filamu. Ah, aku juga aku. Ro. Cek ku adul, cepet. Ji, loro ta. Wis. Ro goblok. Ora awake aku. Kepiye carane Mas Jan kumene iki malah ra mateni bapakne, gulune pedot blok, blok. Blok. Aku bodoh. Dibetati kok. Kok mateni bapak kok. Weh, nggo bendo cak kepiye carane? Ora apa-apa. Oh, wah. Sambil sisan. Biasmu kok ya sambil. Ora jane kowe nggo bendo gak ki opo? Eh, sing nalar no lho, Pak mateni bapakne. Wah. Bae. Ah, topeng ucul ora gre. Ayo kepiye ning carane kuwi lho. Apa itu? Cekli bapak tuh. Ki anyar mbat kambil mau aku. Kadiane kok Mas. Aja. Ya, aku mau ngejar goblok. Wis. Beri angle. Wis, mantul bener. Ki, kita cari itu to, we. Siro. Jasmu kuwi. Mau gendai mantra to, lek ge ngucul to pengki. Ayo, nek mantrane sing dia mau, kan oke. Sik nganu ka lho, Tul. Sik ka lho. Tu bali cucu bali cucu lho. Kok cucu bali cucu rupamu koyo nganu. Bokongku we, Mas. Lek wes, cepet Tul. Oh, iya aku hafal. Bali curupamu koyo dasmu. Malah rubapane mah ngunek-ngunekke barang wah wis kuwi ora bener kuwi dongane sing bener aduh apa aku pengen bapakne kumene iki jane goblok. Eh jane kae lho. Sing opo? Iki jane kae aku ora apal lek kuwi. Kowe gede greng iso ora to koyo ngene kowe iki sing kakange kowe blok. Wis lek opo piye? Sik kita eling-eling wah jan. Oh iya, aku kelingan. Yo, apa mau ngelajar bapaknya apa? Moles neng telu neng kue tak? Hei, neng kue moles bapaknya kue tak cemplung kena anu neng sumur, gelem! Ya gelem mari, gelem! Tapi yo, kue, sampiraan! Yo, cepet! Sebetulnya bapaknya mari, gadang mana? Ci! Lo! Lo! Eh, siap! Kalau penjualan ratu-ratu sebulan sejati jeneng ngulain, apa kader kaya repakan sih? Kok kesannya aku lo dulu? Ah, akhirnya padan donya newah, hees, gadang mana lagi? Sido ngapel iki karo Mak Isabella. Eh, dale kok. Eh, Dul, Mo. Bapakmu gandeng meneh iki tamat ki lho. Woi. Kone mlane kowe, Dul. Dul, Pak iki Pak Andi, Pak. Pak Dul iki lho, Pak. Masyaallah. Astagfirullahalazim. Walah. Dul. Andi Pak Andul iki, Pak. Masyaallah. Dul dadi klarang. Piye-piye? Wis gede gelem moke, dongane moke kelingan pura. Apal, Pak. Wis cepet sak cepet. Cepet selamat. Tak telepone dungune, Pak. Meneng kok, meneng. Mau ingin iki kok ora apa-apa. Ya Pak. Tembung, Pak. Halo, Kang. Iki anake aku iki dadi klarep iki kepiye? Jarene kanggo buta sampean. Wah, masyaallah. Heh, ajo kapan le Bali? Wah, iya aduh anake aku jek sekolah kepiye?
Masa rupanya kaya bacatku ini ke sekolah. Wah, Tul, derita lo. Iki dukunnya kayak minggat malahan. Aduh, ya, belum lah. Sebenernya kayak gali, kayak ambil tau ngomong itu untuk alam tuntut. Sek, tenang. Apa kok main dulu ya, oke, seneng roca wang, kok malah legar aku. Loro. Wih, pak, solusinya pak. Gini, nang gembret lagi. Napa? Nyalek gerasi mesin. Wis ayo rawuh. Tunggu gerasi. Ora apa-apa. Ora apa-apa.